Mbak, aku kerja ning bosku iki to Mbak kurang rong wulan nek. Tapi kok bosku meneng ae ya Mbak. Kok takon-takon aku po piye nambah kontrak apa ora kok ora Mbak. Piye aku terusan? Tak omongi, nek awakmu kerja kurang rong wulan kuwi ya apa kurang telung wulan kek. Saurane 6 wulan lah. Biasanya bosku wis bingung. Kurang 6 wulan wis bingung nakoni kowe wae. Kowe nambah ora ngono. Nek bosmu meneng ae apa meneh sih kurang rong wulan, sebulan. Kuwi berarti wis gak bosmu kuwi kemungkinan wis ra nganggokke tenagamu. Kowe kudu siap-siap golek majikan liya, ora usah jagakno bosmu. Ora usah takon bosmu, kowe nganggokno tenagaku neh apa ora Pak, Mbok? Wong majikan ning kene kuwi ya, majikan ning Hongkong kene iki ya, kowe nak ngomong ngono, takon ngono, ku malah majikane ngadi-adi, lunjak, ngerti apa ora? Dong ora ngono kuwi. Ora usah takon, majikan ngono kuwi to, ora usah takon, kuwi wis ra nganggokno tenagamu, golek liyane.